Magresari. Tanah B. Nggih. Yen menawa niki ajeng dibangun ngoten lho. Lah nggih Mbah, mugi-mugi anu Mbah dibangun kalih pemerintah. Jalane koyo ngene nggih Mbah nggih. Nggih. Wong bendina yo bayar pajak. Bayar pajak. Lah kok jalan. Dirasa uang. Ya Allah. Kebunnya sudah mulai habis nggih. Pun didoli nggih. Halo Bolong. Hari ini kita jalan-jalan sampai di desa Kedung Maling yang dulu viral. Ternyata sekarang sudah tidak ada aktivitas. Mungkin siang ya Lur. Ini sepi, ini masih ada gelas-gelasnya. Masih gelas-gelasnya. Dulu ini dipager. Dulu ini dipager. Ini warungnya orang buka. Karena kita mau cari makanan nggak ada, kita cari kebu aja guys ya. Kita lihat kebu di sana nanti. Kita lihat masyarakat kalau ada, masih ada dulu kebunnya banyak sekali. Siapa tahu nanti masih ada yang mengembala kerbau. Oke. Mbah, kebune kok kathah men. Iku sing dingon pinten iki? Ana selawe enten e. Astagfirullahaladzim, selawe Mbah. Enten menawa selawe. Gereke jam pinten mengke? Engko sak geleme gereke ya jam 10 ya jam. Mbah, sing kaline kali banjir rene. Kali Wader apa Dong Maling ya? Kali Wader nggih. Do genter sapine kae. Genter wedhus genter. Lah, nak kene jenengan Dong Maling aman? Aman. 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 Gak kebanjiran nggih. Mboten. Lah iki kaline ndi, Mbah, kaline? Kaline niku kilen niku to. Heeh. Biasane kan mengke kebune terus iku apa? Terus gopak. Gopak. Lah gopake sing mriko? Cedak. Mboten mriku gopakan. Lho, enak gopakane. Ndak nggih, enak kali kono. Nggih, enten. Iki renek dalane mlebu. Kok enak aja. Enten nah. Gopakane. Ning nganti jam 12 nika. Ora mesti mojone wong grek. Wong pelan-pelune kathah marai. Pelapelu. Nggih, pelapelune kan kathah. Nggih. Boten betah. Terus panas nisan. Pelapelu nak nyokoti panas ora kan. Labor mboten tawar tiang. Dikeki solar Mbah terusan ya diolesi. Nggih, malah solar niku. Ndek biyen niku anu Mbah. Kancane kula niku kebune kuwatah Mbah. Iya. Mereka lho anu. Karo ponakane karo kula. Oh, alah sampe tak incenge. Adek-adek Pak, ada-ada. Adoh ae Mbah. Tak incenge sik Mbah. Oh, enak sing ngingetno aku. Dekne yo anu iku Mbah sing anake roh dipoto marani ngene. Nggih. Sing anake niku. Di videone marane nggih. Muruki. Dia tahu niku Pak. Anak om to.
kan langsung cret langsung bobret mangan gandum kula didenda lho gandum mangan jagung itu ya terus didenda itu kan ya didenda mojone tandurane angel Pak lah nggih salah ya masa menengae gara-gara dipoto kelelap iku kaget Mbah lah nek iki kan ora nek metu apa-apane ora nek cahayane nggih ngoten nah niku marai wong ndi ya kaya ya wong adoh ngono pasar wartawan gek wartawan iki lho Bleng njet langsung gobret melayu kabeh Mbah nggih lah kuwi mboten nututi ya mboten nututi nggih nggih dat sing moto nggih lho Pak kae piye tulungino ngono mboten tapi menengae maupun aduh sakniki anu niku Dek Pak wong mboten mbek wong angon tesih kathah niku kebut tesih kathah suku ijan loro wae niku kathah tangane sakniki kanten pinten anu Mbah kanten pirang keluarga kebo nggih Mbah karek pirang keluarga karek wong loro karek di sini ku terkenal pokoknya dong maling ke desane kebu anu penghasil kebu nggih Mbah sak randu sak bluro nggih kebo danten niku dalan niki sampai blonyok kabeh niku wong ngene teng omah bobrah niku lho Pak teko kutukan lah entuk golek iki ya mumet ya ya sing tiyang sing duwe jagung ku jangan nek dobolen ya mboten sauri wong blak mlajeng mboten ditutke kebo kathah kok nggih ane 1 juta piro wis pirang juta kebo sakmono kae niki jenengan anu ngaten niki nggih langsung apa beto anu apa bontot nggih engko sarapane niku bontot niku nggih jalane mereka nggih pun diaspal Mbah tok desa nggih wis gak enek blonyok-blonyok ngene ngono ya ten ujunge kebo kathah kebo kathah ya ten kinah ngulung Pak ora sait ya nggih ngoten niku ning apa ning dong maling kono ya nek bakul sego pecel serabi ngono Mbah gak enek ya enten kok tumbas lho sing dodol ning jero kono sing dodol ning warung gawe nek gak enek enten ora masalah lupa paling telas ya niki pun Mpun telas nggih, Pak. Nggih. Pun telas menawi. Nggih, mpun, Mbah. Monggo disekecakno muga-muga anu gemerayah tambah akeh kebune. Nggih, Mbah. Sami mawon. Nggih. Nggih, Pak. Anake anu mampir. Nggih. Kathah Mbah sapine kathah. Ini guys, kalau di dong maling tadi kerbau. Wah, nah ini Mbah iki dukuh apa Mbah? Anu. Locicu. Ulung ya Mbah. Mlaku-mlaku locicu nggih. Tapi dhisik marger saren ngono Mbah ketok nggih. Marger saren. Tanah B. Sakniki pun nenek palestreke nggih dhewe. Alhamdulillah niki. Enten pirang kakak Mbah kok kuwatah ketoke? Iki kali selikur. Selikur. Wah, lumayan. Sak RT niku. Oh niki. Niki tapi gadah tiyang kathah apa gadah tiyang tunggal, Mbak? Tiyang tunggal. Wah, jenengan. Mboten mriki. Mriki. Nggih. Kula namung gadah kalih niku. Niku Mbah, pedet sing jenengan. Oh, nggih nggih. Iki sitoke dondamelan Mbah nggih napa? Areng nggih. Areng mriki niki hiburane ndamel areng kerjaane. Paring asma Mbah sinten ya? Yarmin. Yarmin. Wah. Hampir sami kalih kula. Kula Wiyarto. Yarmin. Nggih. Dek biyen niku cilikane kula anu Mbah. Duki kacer nggih Mbah mriko. Nggih, mriki kacer. Latonge tesih Mbah. Tasik kacer. Kacer nggih. Tapi mboten dipunduti. Aduh tapi mare. Nggih. Enten 7 kilo nggih, Mbah. Nggih, menawi paling mboten nggih gangsal kilo. Gangsal kilo.
jurusan Kacer. Niki ajeng dibangun ngoten lho, Ras. Lah nggih Mbah, mugi-mugi anu Mbah dibangun kalih pemerintah. Dalane koyo ngene nggih Mbah nggih. Nggih. Wong bendina yo bayar pajak. Lah kok dalane kok ngene. Niki sampai mriku nggih remuk ngeten niki Mbah. Remuk janten sing mriku niku parah-parah. Nah, lha. Nggih Mbah. Engko nak ngeten iki Pak Bupati mirsani niki lho. Iki yo wargane. Nggih. Mbok dalane niki ya ini memang jalan mungkin jalan anu nggih, perhutani nggih. Tapi kan minimal sing samping perhutani nggih kalih samping desa. Desa nggih. Jalane ngene lho iki. Tanah Tanah AB. Nika bapak-bapak wis do berkegiatan. Dados anu nggih, makame pun teng jero kandang wau. Nggih, teng kandang. Dados ngaten iki dina-dina dinen terus. Oh nggih nggih. Di wong teng griya nggih kualan, Pak. Nggih. Dengon nggih. Nggih. Diumbaran. Nggih, Mbah. Matur nuwun nggih, Mbah nggih. Nggih, sami-sami, Pak. Nggih, muga-muga sapene anu apa gemrayah. Nah, Sing ngopene nggih seger kewarasan, Mbah. Amin. Paring rezeki sing barokah. Nggih. Matur suwun nggih, Mbah nggih. Assalamualaikum, Mbah. Dalane kok ngene lulur lho. Masakno lho. Randuk batung. Sene dalan kok ngene apike. Mari iki kandange. Iki kandange. Oh, kandang. Kandange lho. Oke, kita pulang cari nasi pecel. Habis lihat kebun, saatnya sarapan. Saatnya golek sarapan, guys. Halo. Seger waras. Omi apa yang golek? Pecel wis mateng pecel ya. Wis mateng burung. Gorengan. Wong gorengan. Goreng nang guri. Iki pincuke ya godhong jati kok. Iya Kak ya. Lah wong randu mosok pincuke Godhong, anu agak godhong kertas. Kertasnya bekas koran. Iki wis go pecel randu, wis dilarisi aja sing viral-viral tok ya Pak ya. Camilane nak gas desa yang melayani pembuatan pasung bugis tape iki tape Mbak Tri dincipi manis kayak bakule pura bakule itu kono kene wayah gas desa iki nggone balane dhewe. Iki ya bisa melayani pesanan tape, paso, bugis, sak piturute dumbek sing angel. Soale ora enek janure. Pilihnya saking aku saking saged. Iki gaweane Mbak Tri diicipi. Manis ya, Mbak? Nggih. Iki seneng aku ini cakep. Nggih, nggih.